Kok kaya cerita Lilin jonggrang ya? Ngiblorong. Duh, sini. Ini gila aku udah diakel. Iya. Ini kita bangun bandara. Masuk nak gini. Nah, sih sebelah gini. Oh, cari di titik. Bangun warung-warung wakil. Hey, warung kopi. Warung kopi. Ah, iya, warung kopi. Kopi enak biar are. Kok warungku bangun pisan berarti ya nang kene ya. Siji. Yo nang kene warung siji. Oke. Terus, pinggire mana? Pinggire meneng parkiran. Iya, parkiran. Warung ngono kok parkiran itu. Ya opo parkiran iki? Truk pisan ya. Terus kapan niku? Maksudnya pembangunan ini kapan pembangunan ini? Ya. Lah ngapa kok ya, Bu? Dhewe karo ngono ya. Kan umpamane lek dhewe. Oh, ala umpamane berarti. Umpamane. Ya, bu. Saya cakap ini kiai. Kenapa ngeluh iku? Ini lho, aku jangkir bapakku yo. Jangkir bapakku ngene. Innamal akmalu biniat. Artinya, kabehku keporo niate. Nah, lek niatmu api, olehmu api. Lek niatmu elek, berarti olehmu elek. Bener, berarti awakmu mele sing elek. Duh, sing api. Oh, ya, api sih. Balik, sore. Dan, iki apa, Cak? Ah, sik iki bapak iki ngajak nang kono ya. Halo. Buru-buru tuku mau, Cak, yo.